manaut singro marang risang bayu ana munyuk malang kadak ngalang-alangi sing dadi laku para ngaku kowe iki sapa alik Wadya Bala saka ngendi wah Edyan dalan rupak lumo kedisian Wadya Bala saka ing Dwaraka Kawestri kekesete Gustiku Prabu Yudha Kala Kresna ya Sang Prabu Kresna bijaksa Temenggung Prawira Sandi aku Prawira Sandi yo kowe sapa iki serayaning dewa Anoman kang dadi aranku Anoman iya minggir para dewa kon maju rene kon nyembah delamak sikilku tak tugele gulune ora sah nyumbari sing ora ana kowe kelakon bedak Suralaya Waton bisa nglangkai bangkene Anoman lho Edyan kowe iki kethek iki kewan iki derajate ana sak ngisore menungso kowe wani nyumbari aku tak bekakak tak nggo trambul sak kancaku yen pehat nyoba maraja banget ora bakal aku tinggal langgang colong playu tebak dak mlesati kamu aja tak padha sae para teman Semangka handro susumbar hop pejan hop Os. Bayan. Mati aku. Mati lah. Wah. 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 Hoi. Yo. Yo, yo. Oh, hoi. Hoi, hoi. Bayan. Wah. Oh, hoi. Candak. Hoi. Yo, no, no, yo. Hi, hai. Oh, hai. Hit, yo. Wah. Hoi. Hoi, hoi. Hoi. Dur. Nanti musuh, ayo.